Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ترتيل. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi asma'in. Qala mu'allif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi. Amin ya rabbal alamin. Halaman 1165, munajat yang ke-28. Bismillahirrahmanirrahim. Ilahi taqaddasa ridhoka an takuna lahu illatun minka, fa kaifa takunu lahu illatun minni. Antal ghaniyyu bidzatik an ayyasila ilaikan naf'u minka, fa kaifa la takunu ghaniyan anni. Ilahi duh pangeran kula, taqaddasa maha suci, ay tanazzaha tegese bersih, apa ridhoka ridho panjenengan, wa utawi ridhoka iku al ihsanu agawe bagus, au iradatuhu utawa iradahe Allah, maha suci an takuna saking yen to ana iku lahu tetep kaduwe ridho apa ilatun ilat, nasiatun kang timbul mingka saking panjenengan, wa illa lamun boten lakun ta moko yektene wonten panjenengan iku muhtajan hajat ilatil kal ilah dateng ilat kala wau, litakammala supados sampurna panjenengan biha lawan ilat. Fakaifa moko kados pundi takunu wonten panjenengan, takunu wonten iku lahu keduwe ridhoka apa ilatun ilat minni saking kula, ka amali kados pinten-pinten amal kula, wahwali lan pinten-pinten hal kula. Waridul maula moko utawi ridane bendoro yaiku Gusti Allah iku la yatawaqqafu ora kandhek apa ridho ala sababin ing atase sebab, wala ilatin lan ora ilat. Faridahu balik utawi ridane Allah, wasuhtuhu lan bendune Allah iku huma utawi ridho lan suhtu iku sababun dadi sebab li'akmalil amilin maring pira-pira amale wong kang padha amal kabeh, husniha rupane bagusnya amal,
wasai'iha lan olone amal. Radhiya ridho sapa Allah angkomin saking kaum fastakmalahu mongko gunakaken mongko nungkulaken sapa Allah ing kaum fi khidmati ing dalem lumadi Allah. Wasahitolan bendu sapa Allah ala qaumin ing atase kaum. Pasawalahum mongko nungkulaken sapa Allah ing kaum bima kelawan barang yubidu kang ngetuhaken apa ma an hadrati saking pengayunane Allah. Anta utai pengen ikwal ghaniyu dat ingkang sugih bidzatika kelawan dat panjenengan. Ansila saking yen to tumeka ilaika maring panjenengan tumeka dumugi ilaika dateng pengen apa nafku manfaat mingka saking panjenengan. Fakaifa mengko kados pundi la takunu boten wonten panjenengan iku niyan dat kang sugih ane saking kula. Hadza utai ki dawuh iku kataklili kaya dadi taklil. Dadi alasan lima maring barang qoblahu kang ing dalem sadurunge hadza. Hadza kusing antal ghaniyu bidzatih. Sadurunge ridoka takondasa ridoka an antakuna lahu illatun. Wa qasdul musannifi utawi sejane musannif biadil munajati kan iki munajat iku al istirdau amrih ridane Allah. Wal istiqtafu lan amrih welase Allah. Wa talabul musamahati lan nyumrih kemurahan. Wa tajawuzi lan nyumrih pengapura an a'mali saking pira-pira amali musannif al madkhulati kang kalebun ilat. Wa ahwalihi lan pira-pira tingkah batine musannif al maklulati kang dileboni penyakit. Tuhanku, Maha suci, keridhaanmu itu akan tergantung pada suatu sebab daripadamu. Maka bagaimana akan bersebab daripadaku sedang engkau zat yang terkaya dengan zatmu sendiri. Tidak akan datang manfaat kepadamu dari kamu sendiri. Maka bagaimana mungkin engkau
membutuhkan sesuatu daripadaku. Para bapak perlu memahami kalimat per kalimat. Sugal taqaddasa itu maha bersih. Maha bersih. Artinya tidak mungkin terjadi. Maha bersih tidak mungkin terjadi. Bapak pejabat itu bersih. Bersih dari korupsi. Bapak pejabat itu bersih dari korupsi. Bersih dari korupsi adalah tidak mungkin terjadi korupsi. Contoh niku contoh bersih. Maha bersih Allah dari sifat kurang. Artinya tidak mungkin Allah itu mempunyai sifat kurang. Sini ridho Allah. Ridho yang dimaksud di sini apa? Ridhoku sing dimaksud kebagusane Allah. Utawa sing dimaksud iradah Allah, kehendak Allah. Ilat niku alasan utawa sebab. Ilat ambek sebab niku sami. Bagi tengguri enten lagi ilat malih. Ilat sing tengguri niku tegese penyakit. Nggih. Tegese penyakit. Iki memahami kalimat per kalimat riyin. Para bapak, ilat niku alasan utawa sebab. Sebab niku napa? Wasfun wujudiyun au adamiyun dhahirun mundobitun mu'arifun alal hukmi. Sebab niku sifat yang ada. Sifatku ono atau tiada. Sing jelas, sing iso dipelanggeri, sing meruhno maring hukum. Ku jenenge sebab. Sebab ilat. Hukum yang pertama khitan iku apa? Khitan ku nyunati lho, nyunati. Nah, sunat wong lanang, sunat wong wedok iku hukum yang pertama itu haram. Kok haram? Ilate apa? Sebabe apa? Lah ini sebabnya apa kok dihukumi haram? Wong wedok ya apa maneh dihukumi haram. Sebabnya nomor 1 buka-buka aurat. Nomor 2 ndelok aurat. Nomor 3 demek-demek aurat. Nomor 4 melukai jasmani manusia. Sebabnya apa khitan kok haram?
Khitanku haram. Apa meneh wong wedok. Terus ndelok ikune wong wedok. Terus demek-demek ikune wong wedok. Terus melukai ikune wong wedok. Iki asal mulane haram. Nggih. Nah, banjur kok dadi wajib ilate apa ilat? Ilat ki ya sebab meneh. Ya, ilate sebabe wong lanang nek ora disunati iku sisa-sisa kencing mengendap. Ora ilang, gak bersih. Kalau sisa-sisa kencing tidak bersih, maka berarti nanti tubuh manusia tidak bersih dari najis. Oleh karena tidak bersih dari najis, otomatis sholatnya tidak sah. Nah, karena untuk persyaratan sahnya sholat harus suci. Pakaiannya, badannya, tempatnya dari najis, maka harus dihitan. Di pertama hukume iku apa? Haram. Akhirnya dadi wajib. Ini artinya adalah dua hukum yang tabrakan. Tabrakan antara haram dan wajib iku sing dimenangno wajib. Tabrakan satu sisi haram, satu sisi wajib, sing dimenangno wajib. Sak temene wong wedok sing bayeke Malang. Dudu bayek Jombang. Tapi bayek Malang. Mergo bayeke Malang ora iso metu. Piye wong Malang sing ketok bokonge. Bokonge bayek sing ketok. Ora iso metu. Bayake Malang, ya apa iki? Ya dioperasi. Operasi haram. Sebab apa operasi itu mengalirkan darah. Kedua adalah melukai anggota manusia. Jadi inna karomna bani Adam. Ingsun memuliakan anak Adam. Memuliakan anak Adam itu ada termasuk haram mengalirkan darahnya. Haram melukai anggotanya. Dan dioperasi, dioperasi itu namanya melukai anggota. Mengalirkan darah, makanya haram. Tapi kapan ora dioperasi berbahaya atas ruh. Ruh itu wajib menjaga. Wajib menjaga ruh itu wajib. Oleh karena wajib menjaga ruh, haram orang membunuh orang lain. Haram bunuh diri. Untuk apa? Menjaga ruh. Nek kabane bayeke Malang gak iso metu, dipaksa, diperusa ya apa? Mungkin anake mati. Mungkin ibu mati. Mungkin kedua-duanya. Dah oleh karena menjaga ruh iku wajib, bisanya selamat harus operasi. Bisanya selamat harus operasi. Iki jenengi sebab menyelamatkan ruh. Iki jenengi sebab. Utawa ilat, maka operasi tambah wajib. Jenenge hukum wajib dan haram tabrakan, maka dimenangkan wajibnya. Wajib. Alasannya yang pertama, ilatnya tadi apa? Haram operasi. Ilatnya satu, mengalirkan darah. Dua, melukai anggota.
Kemudian ilat yang kedua atau sebab yang kedua kok jadi wajib? Karena apa? Karena menjaga ruh. Ya, dari satu sisi haram, dari satu sisi wajib. Maka yang dimenangkan adalah wajib. Bapak kula pengen nek teng omah niku bilih jamak kosor mboten? Nun? Nek ten omah boleh mboten jamak kosor? Jamak iku dua salat dikumpulno jadi satu dalam satu waktu. Nek kosor 4 rakaat tinggal 2. 4 rakaat tinggal 2. Nek kula panjenengan bepergian, di mana bepergiannya sudah ada 80 km. Iki boleh jamak mboten? Boleh jamak mboten? Asale tidak boleh jamak, kok bisa menjadi boleh jamak? Ilate apa? Alasane apa? Alasane bepergian. Alasannya bepergian. Bepergian safar itu namanya ilat. Ini yang bisa menunjukkan hukum. Dinek 80 kilo jamak. Boleh. Kosor ya boleh tapi tidak baik. Kalau sudah 120 kilo perjalanan, mboten sudah begitu, yang akan ditempuh itu 120 kilo. 120 kilo akan menempuh 120 kilo. Upamane Jombang Rembang. Itu lebih dari 120 lebih. Jombang Rembang. Aku arep neng Rembang. Karena tujuan bepergian sampai di Rembang kalau dukur lebih daripada 120 kilo, maka lebih baik kosor daripada itmam. Apik kosore katimbang itmam. Katimbang nyampurnakno. Lho, dah kula nembe berangkat saking Jombang dugi Babat Pak. Napa mun kenging kosor? Boleh. Karena jarak yang akan ditempuh lebih dari 120. Asal pengen sampun medal saking desane pun kenek kosor. Upamane tambak beras, nggih. Sampeyan penduduk tambak beras. Dugi Ngerawan, nggih. Kerawan niku tambak beras sanes. Kerawan tambak beras sanes. Maka berarti sudah keluar dari desa. Tengrawan pun kenek jamak kosor. Mboten kok kudu sudah menempuh 120 kilo mboten. Tapi jarak yang akan ditempuh. Nah, para bapak, boleh kosor sebab apa? Boleh jamak sebab apa? Niku jenenge sebab atau ilat. Nggih. Iku jenenge sifat yang ada, yang bisa dibatasi, yang jelas, yang menunjukkan pada hukum. Pun saniki masalah imbalan. Masalah imbalan boten bahas hukum. Para bapak, ana majikan. Majikan niki ngongkon buruh. Buruhe kongkon kerja bangun omah. Nggih. Bangun omah. Nalikane arep kerja niki mbun akad-akatan. Berangkate mulai kerja jam pira? 7. Istirahat jam 12.
Mulai kerja maneh jam 1. Istirahat jam 4. Ongkose piro? Ya, ongkose 50.000. Para bapak, umpamane pekerja niki mboten kerja, baru akad-akatan tok, nggih. Niki majikan wajib bayar mboten? Nun? Tasih akad-akatan tok tapi durung kerja, wajib bayar mboten? Bareng akhire wis kerja, majikan wajib bayar mboten? Wajib bayar. Alasane kerja. Ngoten lho. Kerja iku jenenge sebab. Nggih. Kula takon jenengan, nggih. Takon jenengan. Kerja kalih bayarane kerja niku dhisik pundi? Nun? Kerja kalih bayarane kerja dhisik pundi? Dhisik kerja. Maka berarti Pak Majikan harus bayar pekerja. Ini ilatnya adalah kerja. Sebabnya adalah kerja. Nek ngono dhisik kerjane daripada wajibnya pembayaran. Nah, para bapak iki ilat sebab. Saiki ngomong cara syariat. Nggih, wau pekerjaan, sanik ngomong ibadah. Ibadah ku ana ibadah syariat, ana ibadah hakikat. Para bapak, ibadah yang hakikat sing ndadekno mlebu swarga. Ibadah yang syariat sing ndadekno mlebu swarga. Niku kalih-kalih wonten dalile Al-Qur'an, wonten ugi dalile hadis. Wadkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Udkhulu, masuklah al jannata ke surga. Bima sebab barang kuntum ta'malun, di mana kamu mengamalkan. Delok saka ayat iki, masuk surga adalah sebab amal. Fadkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Masuklah ke surga sebab apa yang kau amalkan. Delok niki para bapak, dadi mlebu swarga iku sebabe amal. Nggih? Paham to nggih? Mlebu swarga ku sebabe amal. Iki cara syariat. Nggih. Cara syariat, syariat iku lahir. Lahir. Wong ibadah syariat iku ibadah lahir. Wong ibadah syariat iku mesti mengharapkan imbalan. Nggih. Iki syariat. Qala Abu Darda radhiyallahu anhu, ya Rasulullah, dullani ala amalin yudkhiluni al jannah. Qala la tamdab. Abu Darda kumatur, ya Rasulullah, kula pengen tedahaken amal ingkang saged nglebokaken kula teng swarga. Kula pengen tedahaken amal sing saged nglebetaken kula teng swarga. Kaya Nabi dawuh, la tamdab. Nek pengen mlebu swarga aja sok muring-muring.
Nek pengen mlebu neraka muring-muringa. Nggih. Wis beat semene taun sik muring-muring mbek sing wedok. Nggih. Malah ngeplak barang kok. Lah niki pitakon utawa penjaluk kula pengen duduhaken amal sing saged mlebuaken kula teng swarga. Niki berarti mlebu swarga sebabe amal. Niki jenenge syariat. Syariat. Nur Bapak hadis Kanjeng Nabi sing duduno hakikat. Nggih. Nabi dawuh riwayat Bukhari enten, riwayat Muslim nggih enten. Nabi dawuh la yudkhila ahadan amaluhu al jannah. Qalu wala anta ya Rasulullah. Qala la wala ana illa ayyatahummadani Allahu bi fadlin wa rahmatin. Kanjeng Nabi dawuh tidak akan amal seseorang bisa memasukkannya ke surga. Ya. Tidak akan amal seseorang bisa memasukkannya ke surga. Sahabat takon, jenengan nggih mboten ya Rasul? La wala ana. Tidak, aku pun tidak. Illa ayyataghammadani Allah bifadlin wa rahmatin. Kecuali kalau aku diselimuti Allah dengan anugerah dan rahmatnya. Niki hakikat. Niki hakikat. Hakikate mlebu swargaku bukan karena amal. Hakikate. Nek mau syariat. Hakikatnya masuk surga bukan karena amal, tapi apa? Fadl dan rahmatnya Allah. Iki nuduno bahwa fadl lebih dulu daripada amal. Nggih. Mboten ku amal dhisik banjur oleh fadl, mboten. Nggih. Mboten ku amal dhisik banjur oleh fadl, mboten. Mboten ku amal dhisik banjur oleh ridho, mboten. Tapi cara hakikat ridho dulu kemudian baru beramal. Nggih. Fadl dulu baru beramal. Nggih, metenteng lho, nggih. Pikirane metenteng lho. Krana fadhole Gusti Allah, ya. Krana rahmate Gusti Allah, banjur Gusti Allah perintah Kanjeng Nabi dadi rasul. Nggih. Bama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Lah krana Kanjeng Nabi diutus Gusti Allah, banjur akhire umat iki bisa beriman. Umat iki masuk Islam. Umat iki amal ibadah, sebab iman, Islam, amal ibadah masuk surga. Wis aku takon dhisik endi amale mbek fadhole. Mun fadhole dhisik. Nggih. Ora Bapak, ora kok fadhole Gusti iku diperkosa ambek amal mboten. Mergo wong iku beramal maka harus Allah memberi fadl. Tidak. Nggih. Iki jenenge para bapak ridane Allah ku ora tergantung dengan sebab, ngono lho. Ridane Gusti Allah ku ora tergantung sebab amale wong. Mboten. Ridane Allah mboten tergantung sebab amale wong. Fadhole Gusti Allah mboten tergantung sebab amale tiyang. Sebab ridho mbek fadl lebih dulu daripada amal. Lebih dulu.
Mergo fadl ambek ridone Allah, ihsane Allah, iradae Gusti Allah zaman azali. Kula sampean dereng enten, nggih. Kula sampean dereng enten, mun enten fadhole Allah, mun enten ridane Allah, mun enten ihsane Allah, mun enten iradae Gusti Allah. Mun enten. Akhire Gusti Allah gawe makhluk. Terus kula sampean wujud. Mergo kula sampean kabeh oleh ridane Allah, kula sampean kabeh diparingi iman, diparingi Islam, diparingi amal ibadah krana ridane Allah. Semono uga maksiat nggih. Mergo wong iku wis ditentokno ning zaman azali oleh suhtune Allah. Suhtu itu hudub, nggih. Hudub iku bendu. Wis ditentokno ning kono, ditentokno. Mergo panjen wong iki besok dibendoni Allah, banjur wong iki digawe mbek Gusti Allah, dijak salat gak gelem. Dijak ngaji gak gelem, dijak jamaah apa maneh, wong iman wae gak gelem. No. Senengane otok-otok. Apa? Ya. Iku berarti maksiate wong ini adalah karena suhtunya Allah. Yeah. Jadi ridane Allah lebih dulu daripada amal ibadah hamba. Suhtunya Allah lebih dulu daripada maksiatnya hamba. Nggih. Mulane donga sampeyan, donga kula sampeyan nek donga waj'alna minal ladzina sabaqat lahumul husna wa ziyadah. Jadikanlah kami ya Allah termasuk orang-orang yang sudah ditentukan. Sudah ditentukan di zaman azali termasuk orang yang beramal kemudian masuk surga. Para bapak nek panjang gak ditentokno wis talah nggih. Duwe Mercy 10. Duwe pabrik 20. Nggih. Wis ekonomi bisa menguasai Indonesia. Kenikmatan sakmono dikongkon eling Allah ra gak iso. Nah. Iki para bapak teng mriki wau dungane musonef, Gusti ridho jenengan boten mungkin. Iku didahului dengan ilat, didahului dengan sebab. Ingkang saking panjenengan napa malih saking kula. Napa malih saking kula. Nah, para bapak niku jenenge ilat, niku jenenge sebab. Mulane kula jenengan kok saiki kok duwe iman, kok gelem Islam, gelem ibadah, iku supaya syukur sing sak kathah-kathah. Wajib bersyukur pada Allah. Insyaallah siji kula sampean kabeh ku ora didadekno kecoa. Kecoa niki nggih mboten njaluk, kula sampean ben nggih mboten njaluk. Nggih, mboten njaluk. Kecoa ku lanang wedok ya padha-padha syahwat. Bareng wis kumpul-kumpul si kecoa terus ngendot ke anake ya kecoa. Biyen ya ora tau njaluk ya Allah Gusti jadikan aku kecoa. Nggih mboten nate. Nggih. Semantun ugi kula njenengan sadurunge dadi, nggih mboten nate njaluk jadikan aku jadi manusia Gusti. Mboten nate. Nggih. Masyaallah. Kok untung gak dadi babi. Lho iki kudu syukur sing kathah, syukur. Apa malih ya Allah jijik kok gak didadekno cacing.
Dadi cacing dingge mancing mbek arek-arek. Nggih. Jadi manusia seperti ini laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh aku menjadikan manusia ada dalam bentuk yang paling bagus. Bentuk paling bagus. Nek gak ngandel, Bu, nggih, bentuk paling bagus sama jejer ambek kebu. Jajal ayu ngendi? Ya kebu wedok jejero ayu ngendi? Jajal jejero ambek babi. Ayu ngendi? Masya Allah, krana manungsa digawe asane takwim, bentuk yang baik supaya dijaga. Aurate tutupono. Tutupono. Nek babi mudo gak apa-apa. Lah kok saking menungsa akeh sing pengin setengah mudo. Iku berarti setengah babi. Lah yang digawe asane takwim ya Allah. Gununge diketokne separo. Nggih. Masya Allah. Sikile ya ngono, nggih. Nutupi sing iku tok. Ya Allah. Itu berarti setengah babi. Setengah babi. Mun digawe asane takwim kudu disyukuri. Disyukuri carane nyukuri piye? Mengikuti perintah Allah. Diikuti perintah Gusti Allah, disyukuri. Nah, Bapak, lu digawe rupa manungsa yang seperti ini. Bentuknya paling bagus, ditambahi pisan akal. Liyane mboten gadah akal. Nah, niki kudu disyukuri, dituambah maneh wis dadi manungsa atik diparingi iman. Banyu diparingi Islam. Iki jenenge ridane Allah. Jenenge fadhole Allah. Lah sateruse krana iki terus nglakoni ibadah, kemudian oleh Allah diberi masuk surga. Waj'alna minal ladzina sabaqat lahumul husna wa ziyadah. Jadikanlah kami termasuk orang-orang yang ditetapkan masuk surga dan ziyadah melihat kamu. Ziyadahku mandang Allah besok. Sakniki para ibu lan para bapak kula sampean kangelan mlebu thariqah. Nggih, kangelan poso. Kangelan istiqomah salat. Kangelan napa jenenge melepaskan sifat-sifat yang jahat, sifat yang tercela dari hati. Kuangelan ngisi hati dengan sifat-sifat yang terpuji. Kuangel, Pak. Pengen ningali Gusti Allah ning donya niku sulit. Wis mlebu thariqah wis 20 tahun tetep gak iso ndelok Gusti Allah. Apane mata hatinya? Kenapa tertutup dengan hawa nafsu? Kok tertutup to Yai? Wong dikandani wong nek pengen padang atine ki uzlah kun dhewe. Kula pun dhewe ya Gusti, mbek sapa? Kalih pacar. Halah. Nomor loro aja ngomong nek ora penting. Jenenge sumtu. Wetenge kudu luwe. Nek ora kepeksa aja mangan. Masya Allah. Ngawai dipanggah ping 5 mangan. Lawi isu wis tela goreng keju. Ambek kopi Cisamsu.
Lah engko jam 10 mulai sego pecel. Nggih. Engko jam 2 maneh rawon. Engko sore sego tumpang. Nggih. Barisa undangan tahlil. Lu wareg terus. Nggih. Banjur sing nomor 4 ku as-sahru melek bengi. Melek bengi. Niku sampeyan melek bengi pendak malam Selasa tok. Melek bengi. Lho niki kanggo bersihati mata hati, mulane angel. Nggih. Panjenengan ki kok masodoriko langsung wusul Allah, musyahadah ningali Allah dengan mata hati. Angel. Angel. Kados pundi yai? Untung iso merubah sikap. Nggih. Wis untung merubah sikap. Biyene muwedhit saiki loman. Nggih. Biyene muring-muringan saiki sabar. Nggih, biyene riak. Riak iku amal pamer karena pengen diperhatikan masyarakat. Saiki ikhlas. Hanya ingin diperhatikan Allah tok. Ngoten, Pak. Estu. Biyen niku rakus, saiki neriman. Ngeten, Pak. Oh niku mawon si angel lho. Kok pengen muka syafa. Ya angel, Bapak. Nggih. Nah niki kula jenengan ngerteni dawuhe musannif niku wau. Ridho jenenganku maha bersih daripada bergantung kepada ilat. Ilat ku apa? Yo amale awake dhewe niki jenenge ilat. Nah, kok ngeten Pak Yai tiyang ceramah. Para ibu lan para bapak. Kita ngaos pada malam ini. Kita sampun beramal wau khususiyah. Lakoni sholat jamaah kemudian wiridan. Muga-muga oleh ridane Allah. Ora ngoten ta? Nggih. Oleh ridane Allah. Nggih. Niki nek cara syariat sebab amal niki Gusti Allah dadi ridho. Nggih. Niki arti syariat. Arti hakikat muga-muga amal kula sampeyan kabeh dalu niki iki nggih disebabkan oleh ridane zaman dulu. Oleh ridane Allah zaman dulu. Nggih. Dadi nek cara hakikat ridane dhisik baru amal. Cara syariat amale dhisik baru ridane Allah. Iku jenenge ridane Allah tergantung ilat, tergantung sebab. Bukan ini. Niki bengane ngendikan hakikat. Mboten ngendikan syariat. Nah, para bapak lajeng pengen kok sugih Gusti, sugih dengan sebab zat jenengan. Nggih. Para bapak, Allah iku wujud sebab zate Allah. Allah iku kuwasa sebab zate Allah. Allah iku bijaksana karena zate Allah. Allah iku sugih krana zate Allah. Tegese zate Allah ku dia sendiri, ngoten lho, Pak. Nggih. Dia sendiri. Nek kula sampean kabeh ku sugih rak mergo nggih nyambut gawe. Sebabe liyane awake dhewe. Awake dhewe ku wujud dadi ana, bukan sebab awake dhewe, sebab diwujudne Gusti Allah. Iku jenenge bi ghairi, mboten bi dzati. Nek Allah ku ana dhewe. Iku jenenge bidzati. Nggih. Allah iku pinter krana date dhewe. Iku pinter-pinter dhewe. Ora diwehi, mboten. Kula jenengan pinter mergo diparingi Allah.
Panjenengan wujud krana didadekno Allah. Panjenengan sugih krana diparingi Allah. Iku jenenge sugih bi ghairi. Nggih. Mboten sugih bi dzati. Gusti aku sugih sebab dzati Allah dhewe. Sugih Gusti aku ora kok krana saking kula. Ngoten. Gusti Allah sugih saking Allah dhewe niki mboten napa malih Allah sugih saking kula tambah mboten. Para bapak munajat itu tujuane siji, njaluk ridane Allah. Nggih. Nomor loro njaluk diwelasi Allah. Nomor telu njaluk diberi kemurahan Allah. Yalah dosa-dosa titik-titik duwe murah bi Allah. Duwe kemurahan maneh ya masa amal-amal titik. Cara wong syariat diwehi swarga senajan amale sik titik. Senajan tu amale sik titik diberi ambek Gusti Allah, atine bisa nyawang Allah. Niki musamahah, kemurahan. Nggih. Nggih, nek cara wong dodol ya diskon. Kemurahan. Lho banjur napa malih tajawuz iku disepuro mbek Gusti Allah amale sing kelebon ilat. Lah iki ilat niku sanes sebab kaya sing dhisik. Ilat sing niki tegese penyakit. Nyuwun ngapunten Gusti, nek amal kula kenging penyakit. Mergo amal iku nek kenging penyakit, amal mboten diterima, nggih. Para bapak semanten ugi, nggih. Wong dodol wedhuse penyakitan diterima? Wong dodol sapi, sapine penyakitan diterima? Mboten. Nggih. Apa sing penyakitan ku ora bakal diterima. Para bapak semono ku amal ku nek penyakitan nggih mboten saged diterima. Saniki kula aturaken panjenengan nggih penyakit-penyakit sing gedhe-gedhe, sing pokok-pokok. Penyakit-penyakit sing pokok-pokok. Niki hadis sing panjang. Hadis niki diriwayatkan kali Abdullah bin Mubarak. Abdullah bin Mubarak niku saking tiyang jaler asmine Khalid bin Ma'dan. Khalid bin Ma'dan. Khalid bin Ma'dan niku ketemu kalian Mu'adz bin Jabal. Matur dateng Mu'adz bin Jabal, Mu'adz kula pengen critani hadis ingkang pengen pireng langsung saking Kanjeng Nabi. Njaluk diceritani hadis sing langsung didengar dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bareng Khalid bin Ma'dan niki matur ngeten dateng Mu'adz. Mu'adz niku mular nangis. Nggih. Dinteni ambek Khalid. Sampai Khalid niku menduga Mu'adz gak iso meneng saka nangise. Saking nangise dangu, misek-misek niku dangu. Akhiripun Mu'adz niku saged kendel saking nangise. Terus dawuh ngeten. Wa sauqa ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila liqaihi. Mu'adz bin Jabal niku kekasih Kanjeng Nabi. Kekasih. Sampai Kanjeng Nabi niku nate wasiat sing khusus untuk Mu'adz. Mu'adz bin Jabal. Mu'adz bin Jabal niku nate diperintah Kanjeng Nabi berdakwah teng Yaman. Mu'adz bin Jabal. Sampai Mu'adz bin Jabal niku nalika Kanjeng Nabi sedo Mu'adz mboten sumerep.
mergo teng Yaman. Nggih. Atine gak penak, terus buka Quran. Buka Quran, lah kok nrangno Kanjeng Nabi situ. Nggih. Nggih. Ora bapak akhiripun terus mlaku muat. Kapan takon ada kabar apa di Madinah? Tidak dengar apa-apa. Ada kabar apa di Madinah? Kanjeng Nabi sedo pelek semaput. Jadi sedane Kanjeng Nabi muat mboten sumerep wong teng Yaman. Yaman iku waduh. Lah mulane bareng sing jenenge Khalid iku njaluk hadis yang langsung didengar saking Kanjeng Nabi, langsung eling Kanjeng Nabi, eling rindu datang Kanjeng Nabi, kepingin ketemu. Padahal mun sedo Kanjeng Nabi. Mulane kok sampai nangis. Terus muat dawuh ngeten. Aku mireng saka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dawuh maring ingsun, Mu'ad, temenan ingsun arep nyeritani hadis maring sliramu. Nek pancen sliramu gelem jaga hadis iki, bakale manfaati awakmu nalikane sowan Gusti Allah. Nek kapane awakmu menyanyiakan hadis iki, ora mbok jaga, ora mbok perhatekno, lan ora mbok lakoni, bakale hujahmu pedhot di hadapan Allah. Hujahmu iku kowe gak duwe alasan apa-apa di depan Allah. Yaumal kiamah, besok dina kiamat. Ya Mu'ad, Mu'ad. Sak temene Allah tabaraka wa taala iku ndadekno malaikat 7. Sadurunge Gusti Allah gawe langit 7. Sadurunge Allah gawe bumi 7. Iku Allah wis gawe malaikat 7. Sing malaikat iku besok bakale diperintah Allah menjaga langit-langit sing ana 7 iku. Banjur bareng Gusti wis nyeleh malaikat 7 ana sing manggon langit pertama, manggon langit kedua, manggon langit ketiga sampai langit ketujuh. Iku besok ku bakale ana malaikat hafadzah. Malaikat hafadzah niki pun bapak malaikat sing jaga amal kula sampeyan. Nggih. Sing nyateti sisih tengen jenenge Raqib. Sing nyateti sisih kiwa jenenge Atid. Amal iku dijogo karo malaikat hafadzah, iku besok bakal diantarno sowan Gusti Allah. Sing antarno sanes Raqib kali Atid, sanes malaikat hafadzah niki. Nalika nggawa amale kawula, nggih. Mulai dari pagi sampai sore. Sing amal iku duweni cahaya padang kaya cahayane srengenge. Bareng wis munggah malaikat hafadzah sampai tekan langit dunya, langit sing pertama, memuji-muji ya. Dan menganggap bahwa amal ini sangat baik. Ning gone malaikat sing nunggu langit sing pertama. Wah, malaikat penjaga niki sae amal iki. Sae sampai amal iku metu cahayane. Terus malaikat sing jaga langit pertama kondo perintah ning malaikat hafadzah. Amal iku antemno
ning wajahe sing duwe. Antemno ning wajahe sing duwe. Sebab aku iki malaikat sing dipasrahi Allah ora oleh nampa amale wong sing gawene ngrasani. Rungokno lho. Ora diparengke amale wong sing tukang ngrasani lolos ngliwati aku, ndak boleh. Mulane Kanjeng Nabi dawuh al-ghibah nggih tuzilul amal soleh. Ghibah ngrasane ku bisa menghilangkan amal soleh. Iki jenenge ilat. Ghibah ku jenenge ilat, iki jenenge penyakit. Nek ilat sing dhisik kula terangno wau artine sebab, artine alasan. Kalau ilat yang ini adalah penyakit amal. Jadi amal sing al-madkhulati itu artinya ada amal yang kemasukan penyakit. Wal akhwal al-madkhulati adalah kondisi jiwa yang kemasukan ilat, kemasukan penyakit. Akhwal niku napa, Pak? Wis, ni amal iku penggaweane jasmani, penggaweane ati. Penggaweane jasmani ku yo ngaji, yo salat, yo jamaah, yo zakat, yo poso, ku jenenge amal. Penggaweane ati apa? Ikhlas. Penggaweane ati apa? Nriman. Penggaweane ati apa? Sabar. Iki jeneng penggaweane ati. Kadang penggaweane ati ku sik kena penyakit nggih. Kena penyakit. Lho Bapak, mulane niku njaluk ngapura. Mbok menawa amal kula kena penyakit, mbok menawa ahwal kula kenging penyakit, Gusti, kula nyuwun ngapunten. Iki contone sing gak di ngapura niki para bapak, sing diterangno Nabi niki. Contone sing gak di ngapura. Amale bagus, punya sinar seperti sinar matahari. Oleh malaikat hafadah dipuji-puji, dianggap ini sebagai amal yang sangat banyak. Syari ini malaikat sing jaga langit pertama antemno raine sing dia amal iki. Sebab aku tidak boleh ya menerima amalnya orang-orang yang ghibah, ngerasani. Kalau Bapak pada ngerasani itu gurih loh teman. Gurih. Dikokon dikir ambek ngrasani enak pundi. Ini biyen kok terangno muga ngrasani ku lambene dipeleti madu ambek iblis. Peleti madu. Allah perintah aku agar tidak membiarkan amalnya orang-orang yang ngerasani menggunjing masyarakat melewati aku. Kanjeng Nabi tosno Mu'ad banjur mulai kehafadoh iku nggawa amal soleh. Amale kawula metu nure. Banjur malaikat itu memuji-muji, malaikat itu menganggap bahwa itu banyak sampai kepada langit yang kedua. Setelah sampai langit yang kedua, malaikat sing dipasrahi langit nomor loro. Berhenti. Amalnya orang walangno ning wajahe sing duwe. Walangno, antemno. Sebab apa? Sebab wong sing diamal iki duwe tujuan dunya. Nalika amal ku tujuane tujuan dunya.
Nggih. Para bapak, contone piye ngebleng ning Said Sulaiman. Pak, sampean mun pinten dinten mun sesasi teng mriki. Tujuane pinten dinten sampai 41 hari. Sampeyan kok ngebleng tujuane apa? Nyambut gawe sik penak ngono lho. Nah iki oleh ibadah tujuan dunya. Nek dirinci para bapak, awakmu kok suwegep mulang ku apa? Gaji. Awakmu kula kok ceramah mrono-mrono podium ning ndi mesti awak ngadeg di atas podium. Apa kok sampai duwe kesel ora duwe kesel ceramah? Amplope. Iki amale ben ku krana tujuan donya. Kula sampean biyen men kula aturi bilih kula nate nyuwun pesa Yai Jalil. Saiki wis susum. Mulang digaji wis susum. Bar ceramah diamplope wis susum. Niki dos pundi nggih kula mboten matur napa-napa teka rono tok. Yai isarahe sing penting atine ditata aja tujuan kuwi. Mulango tujuane lillahi taala. Nek dakwah nek rono-rono tujuane lillahi taala. Dene mulai diamplopi tanpa nono rezeki dari Allah. Tapi aja dihitung. Aja dihitung. Nek dihitung lah iya aku dakwah iku perjalanan 6 jam. Sangune kok trimo 200.000. Gak sumbut. Lah iki berarti tujuane sangu. Lanjut nomor 2 dawuh Yai kula mboten teh leren. Mubeng mboten leren. Dawuh ngeten Yai Jamal, nek sampean ning pondok ngedep dampar, banjur terus kitab dideleh dampar, mboten usah celuk-celuk santri mun mara Yai teng pondok. Tapi nek wong daerah mboten purun mara, mboten po ngerungokno nek mboten wong sing dadi pilihane. Nggih ngoten, Pak. Sing dadi pilihane. Sampe nek muludan niku nyeluk pembicara milih napa angger wong? Milih. Nek mboten pilihane mboten purun ngrungokno Yai. Ayo sing nomor 3 Yai Jamal dalem nek wong daerah sampai gak salat Yai iku sing salah sapa? Jadi intinya tetap kudu berangkat, mulang sekolah kudu berangkat, dakwah kudu berangkat, niate sing lillahi taala. Dene mari ngono kok dijak ramah tamah, barah tamah diwe rokok Cisamsu, bar ngono sik diamplopi kresek, istilah Gusali salaman ana lemeke. Yaiku rizqun minallah. Nah, para bapak niku dawuh malaikat sing langit sing kedua nggih. Dawuh iki amal ngono weke wong sing nalikane beramal tujuane dunya. Kaya Nabi terus dawuh maneh nggih. Banjur terus sing nomor 3, nomor 3 banjur munggah maneh malaikat hafadhah. Womo amale kawula. Mus amale ku duweni sinar sing padhang jinglang. Amal apa? Amal sedekah. Amal salat. Amal poso. Sampai malaikat hafadhah iku ajib iku gumun, heran.
Bareng wis ngliwati langit, arep munggah langit sing nomor 3. Malaikat sing jaga langit nomor 3 muni, "Berhenti, berhenti. Jangan bawa amal itu melewati aku." Nggih. Pukulkan kepada yang punya. Karena orang yang punya amal ini adalah orang yang sombong. Masya Allah. Sombongku piye sombong? Takabur. Takaburku bataru haq wa ghumtun nas. Menolak kebenaran, menganggap remeh pada orang lain. Allah perintah aku, jangan sampai ada orang yang takabur, amalnya melewati aku. Nomor 3. Kaya Nabi dawuh maneh Mu'ad, banjur ana maneh malaikat hafadhah sing gawa amale kawula. Masyaallah, padang kaya padange kawakib anduri bintang sing mencorong. Amalku duwe swara grenggeng gemerenggeng saking hebate amal. Kaya suarane tawon gunung. Amal tasbih, amal salat, amal poso, amal haji, amal umroh. Wah, Masya Allah. Amal sing bagus-bagus, ya haji, ya umroh. Sampai banjur ngliwati langit sing nomor 3, banjur tekan langit sing nomor 4. Malaikat sing dipasai langit 4 dawuh, "Mandhet, mandhet. Amalku sawatno ning raine sing duwe." Sebab apa wong sing diamal iku ujub. Ujubku merasa bahwa dirinya lebih baik daripada yang lain. Pendapatnya lebih baik daripada pendapat yang lain. Ilmunya lebih alim daripada yang lain. Tingkah lakune luwih apik katimbang yang lain. Ki para bapak, Masya Allah, ujub. Wong kapane ujub para bapak, amale ilang. Nggih. Coba nggih. Kadang wong iku jamaah sregep. Terus ana tanggane iku arang-arang jamaah. Kadang jamaah, kadang ora. Kadang jamaah, kadang ora. Terus rumangsa yumunine kaya api, alhamdulillah. Jamaahku iso lengkap, ora kaya iko. Sampeyan titeni, ora protol jamaah sampeyan. Sampeyan titeni. Ati ujub merasa lebih baik daripada yang lain. Maka amal bagus itu protol, titik-titik. Protol. Ya sisi jamaah karep ping 4. Suwe-suwe karep ping 3. Para bapak, sebab wonge ujub. Allah perintah aku, jangan sampai ada orang yang ujub punya amal, amalnya melewati aku. Terus kanjeng Nabi dawuh Mu'ad, banjur ana malaikat hafadhah gua amale kawula. Amale bagus. Sampai ngliwati langit kaping 4, banjur arep munggah langit kaping 5. Amalku diring kaya kemanten baru. Nggih. Sing dipuacaki. Terus malaikat sing dipasai langit sing nomor 5. Dawuh, berhenti, berhenti. Amal iku balangno ning raine sing duwe. Sebab apa wong iku gawene hasud. Gawene hasud, drengki, iri, serai. Hati-hati sing bakul. Bagane bakul tempe sok hasud bakul tempe liyane. Bakul tahu sok hasud bakul tahu liyane. Warung kopi sok hasud warung kopi liyane.
Sok kiai sing duwe pondok hasud ning kiai liyane. Amale bagus kaya ngene, gembrengkeng biring kaya manten anyar. Walekno, wantemno, jebule wong iku gawene hasud. Amal napa mawon ya amal golek ilmu, amale mulang dan lain-lain. Anjur kanjeng Nabi dawuh maneh Muad, ana malaikat hafadha nggawa amale kawula. Ana sinare kaya sinare srengenge. Amal apa salat, zakat, haji, umroh, poso, perang sabilillah. Nggih bukan main. Banjur langit pertama lolos, kedua lolos, ketiga lolos, keempat lolos, kelima lolos, akan naik ke langit yang keenam. Mereka sing dipasai ini berhenti, lemparkan amal ini ke wajahnya. Karena apa? Wong iki ora duwe welas ning menungso liyane. Masyaallah. Allah. Ora duwe welas. Padahal dawuh kanjeng Nabi la yarhamullah ma la yarhamu. Hadis lain man la yarham la yurham. Wong sing ora duwe sifat welas ora bakal diwelasi. Saiki kok kathah wong sing gak welas ning rakyate, gak welas ning bawahane, ora welas ning fakir miskin, nggih. Ora welas ning pedagang kaki lima, ora welas. Ya Allah. Duit dikerakup dhewe. Masya Allah. Wis amale apik kaya apa, bakal ditolak krana ora duwe welas. Ane para bapak nggih. Ana wong alim fikih. Pende wong sing alim iku nek takoni masalah fikih nglonthok. Lah kok takon masalah apa? Takon masalah ketek dijawab. Nggih. Masalah iler dijawab. Pende masalah apa? Keringet masalah apa? Dijawab para bapak. Sampai piyambake berpendapat nek ana wong ngamen nggawa gitar, ngwehi dhuwit iku haram. Cara fikih. Apa ning perapatan nggo gitar greng, ngwehi dhuwit cara fikih haram. Terus tiyang niku takon ning Mbah Yai Jalil, ngoten niku dos pundi Yai? Weh ana wae. Lain, weh ana wae. Kok diwehi to Yai wong kaya ngoten, sapa ngerti nedheke wali. Ngoten hati-hatine. Apa welas. Mungkin jenengan seeling kula nasno dawuh Nabi, dakhalatil mar'atu aljannata fi kalbin. Ana wong wedok mlebu swarga gara-gara anjing. Sapa? Begenggek. Nggih. Begenggek ku dosane kaya apa? Tau welas pisan, ana anjing haus, ana anjing lapar sampai gegere belengkuk. Diombene wedok iku krana welas. Langsung sadar, bertobat, nggih, akhiripun terus mati husnul khotimah. Welas. Ana dakhalatil mar'atu annar fi hiratin. Ana wedok mlebu neraka gara-gara kucing. Kucing niku nggih disenengi ambek wong wedok niki. Seneng tapi gak welas. Nggih. Ana, Pak, wong seneng gak welas niku enten. Enten bojo lanang teng bojo wedok suweneng. Apa? Mergo nek dikongkon adang masakane enak, adange ya pas, nggih. Kapan bengi-bengi dijaluki ya gelem, nggih. Seneng tapi gak welas.
Gak welase piye, gak gelem belanjani. Gak welase piye, salah titik dikeplak. Enten mboten? Seneng tapi gak welas. Nggih. Niki nggih wonten, seneng kali kucing tapi gak welas. Saking senenge ditinggal lunga, dikurungi kuwatir ilang. Tapi kurungane ora duwe omben-omben, ora duwe pakanan. Kesuwene lunga, mulih akhire kucing mati. Lu sebab niku lho Bu, Pak, akhire wong iku ilang kesadarane, banjur akhire terus pundi? Nggih, lakune tambah elek, mati suul khotimah. Dadi sing nomor 6 iku mergo wong ora diwelas. Nggih. Ora diwelas. Dadi ana kawulane Gusti Allah sing kenek bilai ora welas. Kalau Gusti Allah sing kenek sakit ya ora welas. Wis ora nyumbang, ora bantu, malah ngelok-ngelokno syukur ngono. Nggih. Iki para bapak. Biyen tak kongkon gak gelem kualat mbek aku. Masyaallah. Terus malaikat nggih sing wonten langit nomor 6. Saya ini namanya malaikat rahmah. Malaikat rahmah. Aku dipasai Gusti Allah jangan sampai ada amalnya orang yang tidak punya rahmah melewati aku. Terus banjur kanjeng Nabi dawuh Mu'ad, banjur ana malaikat hafandah. Gawa amale kawula poso, salat, nafkah, perang, wirai, masyaallah. Duweni swara gembrengeng kaya gembrenge ketawon. Ana sinare padang kaya sinare matahari. Diderekno ambek 3.000 malaikat sing ngeterno. Nggih. Para bapak, 3.000 malaikat ngetutno. 3.000 malaikat. Banjur bareng wis arep munggah ning langit sing nomor 7. Malaikat sing diwakili njaga, nggih, sing dipasrahi njaga, mandeg-mandeg antemno amal maring sing duwe. Antemno kabeh gawutane. Sebabe apa wong sing diamal iki? Nalika beramal orang ngarepno aku. Nalikane beramal orang ngarepno aku. Nah, wong amalku enten to Pak, sing karepe iku ben bahagia ning donya. Ana wong amal iku ben bahagia ning akhirat. Ben slamet saka neraka, ben oleh widodari. Iki berarti amal bukan keinginannya kepada Allah. Iku amale wong iku ora krana aku. Nggih. Dawuh Gusti Allah. Fa ini ajabu an rabbi kula amalin lam yurid bihi wajha rabbi. Innahu innama arada bi amili ghairallah. Innahu arada bi rif'atan indal fuqaha. Mergo dheweke duwe amal iku ben duweni derajat luhur di kalangan orang ahli fikih. Dheweke biar disebut-sebut di kalangan ulama. Biar menjadi orang yang terkenal di seluruh kota. Tujuane, Pak. Jadi pengen dheweke iku terkenal di kalangan fuqaha. Pengen disebut-sebut di kalangan ulama. Nggih. Pengen terkenal di kalangan fuqaha. Mulane amalku aja sampai ngliwati. Nggih. Ngliwati langit yang ketujuh.
Para bapak akhir dibalekno. Jadi oleh amal ora krana Allah. Niku jenenge penyakit. Nggih. Bae sing terakhir niki berarti nomor 8. Malaikat hafadho munggah nggo amale kawula. Amal salat, amal zakat, amal poso, amal haji, amal umroh, amal budi pekerti yang baik, amal meneng, amal zikrullah. Diring malaikat. Para bapak, langit pertama lolos, kedua lolos, ketiga lolos, sampai langit ketujuh lolos. Kemudian akhirnya Allah dawuh, malaikat hafadho, kamu hanya menjaga amal, tapi aku yang berhak menerima. Kamu hanya menjaga, aku yang berhak menerima. Kamu hanya mengantarkan amal, tapi aku mengkoreksi amalnya hambaku. Amale hambaku iki nalika amal iku ora ngersakno aku, dheweke ku tujuane liyane aku. Mulane laknatku akan menimpa dia. Masya Allah. Malaikat banjur muni, laknatullah alaik, laknatullah alaik, laknatullah alaik. Bareng ngoten Mu'ad niku terus nangis. Mu'ad niku bengok-bengok. Ya Rasulullah, matur. Nek panjenengan Rasulillah, kula niku namung Mu'ad. Nggih. Nek panjenengan Rasulillah niku mampu mencegah penyakit-penyakit amal sing kados ngoten, jenengan mampu ya Rasul. Saya ini hanya Mu'ad. Lajeng kula kados pundi ya Rasul? Fa kaifali binajat wal khalas, supaya kula slamet, kula saged lolos dos pundi ya Rasul? Qala iktadi bi wa in kana fi amalika naqsun ya Mu'ad, hafid ala lisanika minal waqi'ati fi ihwadika. Wasitekan Nabi loro cekeli. Dadi Mu'ad niki matur, nek jenengan Rasul, kula niki namung Mu'ad. Jenengan orang agung, kula niku rakyat biasa ya Rasul. Terus pundi sagede kula niki slamet? Sagede kula niki saged lulus. Kaya Nabi dawuh, sing penting nderekno aku. Ikutilah aku. Walaupun amalmu sedikit. Walaupun amalmu sedikit. Iktadi bi. Mane Gusti Allah dawuh, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim." Wis to Mu'ad, aku iku ikutono. Ikutono kudu sing tak lakoni lakonono. Nggih kongkon pas nggih mboten saged. Sagede namung mirip-mirip. Kanjeng Nabi seneng menyampaikan ilmu, tiruwen. Kanjeng Nabi seneng golek ilmu, tiruwen. Kanjeng Nabi welas fakir miskin, tiruwen. Kanjeng Nabi welas anak yatim, tiruwen. Nggih, Kanjeng Nabi seneng jamaah, tiruwen. Iktadi bi, ikutono aku walaupun amalmu sedikit. Nek dikongkon padha mesti mboten saged. Sing penting saged mirip-mirip. Iki nomor loro, lesanmu jaga, aja sok ngelokno kanca. Nggih.
lesanmu jogon aja sok ngelokno kanca. Bapak lan para bapak, niki hadis sing panjang niki kula nyontokaken amal-amal yang terkena ilat, tegese terkena penyakit. Jadi ilat ku ana sing artine sebab, ana ilat iku sing artine penyakit. Mugi-mugi kita sedaya mendapatkan perlindungan dari Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi pikantuk ridane Allah, mugi-mugi pikantuk anugerah Allah, mugi-mugi diselamatkan dari semua penyakit amal. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdina lahusna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minar